Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lali Mantan TV lagi upload short video, urung upload video panjang ya. Aduh, iki kolak kekayaan menurun iki kok, guys gak ndang sugih-sugih iki kok. Wong nek dolanan YouTube nek mergawe nang YouTube ora tenanan kok. Pengen hasil akeh. Iki lho, tak gekno video apa Mas ki lho, arep gawe jamur meneh. Tapi iki ndek iki adalah harga sultan iki. Piro Mas? 12.000 sak ada. Soale iki aku request njaluk sing luncup-luncup. Lah jarene kan sing enak sing luncup-luncup. Lah tapi sing luncup-luncup iki larang 12.000. Iki tuku iki kali ini golek kok tuku. Aku untuk golek iki teko desa sugih kono lho, guys. Enek desa jenenge desa sugih. Ning kene iki enek jenenge desa sugih kuwi enek desa sugih. Ora kok masyarakate sugih-sugih tapi memang jeneng desane desa sugih. Ya iki jamur asli sing ruasane kuwi menggigit, menggelitik, menjerit awu ya iki. Enak kemepiar iki rasane temenan. Ndek iki langsung diadal. Entek kae wisan masak. Masak kae tunggale tak pangan ajis terus ijek sak mangkok. Terus tak wehno bakso dhewe disikat dhewe dhisik jarene ora enek iki Mas. Kok teko omah lo karek mangkok endok karo dudoe. Sak mangkok disikat bakso dhewe yo ne. Lah iki aku masak, iki ndengi patang ada guys masam. Patang ada piro Mas? 48.000 bayangno tukone daging tuk setengah kilo. Lah iki meng Bu RT wonge ceritane. Apa jenenge kuwi tak didoe ya. Bu RT iki meng ceritane golek terus nawani aku Mas, mboten jamur. Oh nggih Bu, purun loro dikirimi rapal loro ki sak ondok ki 10.000 ki. Nah, tapi jos-jos iki lagi teko masih yo mekrok tapi barangnya anyar lho. Jos jis wong. Lho kaya ngene iki, jan kemrebik tenan bolo. Iki engko nek diolah dimasak ngono ilatem joget melet-melet tenan. Tenan iki roh iki. Woe sapa neh wong sing asli tuwung Cramono merantau apa kerja ning Jakarta, ning Sumatera, ning luar Jawa, luar angkasa, roh iki klogetan ilate wis to, klogetan roh iki. Tenan. Tak jamin wis to. Enak gur misuh tok. Soalnya dia pernah pengen tapi ki enak wong Cramono pernah pengen lan delalah urung sampai usum ngene iki wonge wis ora ono minggat. Lah iki. Nyala glowing kok ngene iki lho jamure kok nggone Bu RT. Glowing kok burite jamure apik tenan iki. Iki engko nek dimasak masam guys, la ilaha illallah. Enak tenan iki lho, enak tenan. Soal iki apa? Iki jamur musiman, ora jamur apa ternak. Ngono lho. Musiman iki enak yo nek pas bulan Januari ngene iki tok. Kok setahun sekali dek musimnya, hanya 1 tahun sekali saja musimnya. Wiki karo iwak sapi ngono. Aduh, nek cara kon milih ning kene iki enek rendang, enek apa dendeng ragi, enek empal karo jamur. Aku mbok kon milih panggah milih daging. Mantul. Gak guys, yo milih iki soal iki musiman, enak tenan guys. Temenan gak mbujuk aku. Enak tenan iki masan. Guys, jegeges. Ini kok 10.000 sak ondok ki lha kuwi gawe 20.000 bayangno masanem. Iki nominal iki meromang sampe 68.000 romang samu tukokne daging ora entuk sekintal iki wisan. Aja dawa-dawa keloloten cicil. Ya Allah, king kok rasane ndai pos geri. Ojo sampai tersisa.
Jebule ngene iki tapi gak iso suwe, guys. Alias kowe nek wis entuk tuku kudu ndang mbok olah. Iki dinget yo gak enak rasane. Dadi masak yo langsung habis ngono. Jarine dhisik lho ya, nek dinget iki gak enak jarine. Aku yo gak ero. Soale gak tau nganget. Biasa lu. Udah tuh ngene iki enak berarti. Brah. Kayak malah wis saurunge kene rame tuwung wis sih. Lah. Tuwung sik malah. Lah kono ning alas malah enak sik dhewe yo. Ngene iki biasa itu kuliah di alas-alas ngono kae pen bahan-bahan bareng kuwi. Ya ning alas nggone ning alas. Juru. Ning bawon yo enak nek bawone pas enak tukule ngene iki. Tapi nek kesemprot rondap. Hah? Nek kesemprot rondap ya? Bongko enak tukul ya. Wong ki lahane kena rondap ngene dhek. Moh ora. Oh alah, berarti carane sing asri ya. Khusus. Pokok ning alas liar dhek gelem. Ya iya. Kambon obat sithik ora tukul ora gelem metu dhek. Lho ngene iki umpama dibudidaya gak iso ya? Ya ora iso to. Makane sing mirip iki jenenge jamur tiram kuwi. Oh iya. Sing mirip ngene iki. Jamur tiram kae. Mirip iki. Sing di pasar-pasar iki. Ya jel ditono enak ora? Masih ditono stok ngene iki lho. Lah teh gak enak nyapa? Ya ngono. Kan sirik langsung ter. Gue pengen utoh. Ngomongnya aku pengen utoh ngono lho. Motor dhewe. Apal gase ya. Apal. Cara sak ini mbane guys. Iki emang pesen kok ngene randu. Apa Mas? Senang bendul. Timus terus apa wi jenenge iki? Mbah, jenenge apa wi? Iya jeneng apa jenenge? Apa? Biji selasi. Oh, biji salak. Biji salak. Kuwi lho nek arane biji salak. Aku kan kok kayak ini aku Mas. Iya. Bisa ya? Oh, jangan ronde ya? Belas aku. Pak tuh sing entek rawon. Iya, ngerti jenenge apa? Terus santen. Iki nang nggone langganane wong lho guys, paman. Pak Amin ini postingannya untuk naik motor dan turun nenek untuk Jamur. Wah, lho, sak-sak iki. Nggih, penyebab. 10.000-an kan ini, Dek? Tapi nek kamu lagi-lagi Mas. Di sini. Sing ada iki. Teman-teman. Tapi diborong Mbak Ranti ini. Oh, Oh, ya alah. bener. Karo dhek terus Wong tak telepon tesek nganu Pak, ampun diborong Mbak Ranti ini. terus didol mek karo wong. Langsung pesen ya? Ya Allah, iki lorong dibadok. Terus esok Oh, alah jamurnya kok dingin lho. Ya iya. Iki lo lagi apa di masalah? Ulen kok jamuran sampai sang rumah kurang buntel iki. Iki yo 6 buntel lah wong kok ngene Mbak Tin 4 buntel 12.000. Ya Allah mbok dadekno siji sing diingin. Iya. Jadi kan tak aku diomongin Mbakku ngawi Mbak Lina aku to. Nganu nek gak nganu kayak nang kulkas iki gak apa-apa. Kayak nang kulkas nek gak buka kulkas bosok. Kayak nang kulkas sing luncup-luncup dhewe sing 12.000 sing ngene iki lho. Karo kuwi sing larang iki kuwi. Lah iya. Sing biasa Kuwi kan urung gampang metu nganune kuwi Mas, umpo ulere. Nek wis mekar-mekar kuwi kadang jarene iki sing enak ki yo pas Sing ngene iki. ngeluncup. Ngeluncup. Makanya jenenge lunjuk ya, ngelunjuk. Tolong untuk dikasihkan tahu pemirsa, tolong. Wong biji salak ngene, enek nangkane guys iki, emang enek campuran apa. Cuman Mbak iki ki nek masak ki enak ngono lho. Oh gak terlalu manis pas ngono soalnya. Kita bahas berat malah ter. Iya, jane tapi ki akan tangan yo enak. Banget ya. Enak kayak. Enak sekali. Rasanya manis. Manisnya gak sing manis banget, biasa, gurih. Saka santene manisnya saka gula klopo karo nganu nongko. Dadi gak sing manis ngene gak. Santene asin-asin gurih. Nek kuwi sing biji selasi, biji nongko ne,
Kenyal-kenyal koyo enak campurannya teloi. Iya paling telo balik. Telo ya apa nih? Ya kan Mbok yo ya. paling pati telo. Enak pokoknya guys. Mantep. Enak sekali masya Allah. Untuk sak video mbok. Berapa menit? Piro. Untuk Cewiro. sak video to guys. Wangel. Berapa menit kok? Wes mari guys, wes entek. Les syuting lagi untuk 11 menit. Iya iya. Dikira mang wes. Pak semua nunggu lagi aku kan go. Ide yo. Nah, lawannya tak sogok deh. Pas sampean paling. Ora roh nek aku ning kene ngono. Lagi untuk anu guys 11 menit urung enak kok 15 menit terus dadi pewajang ngono ben mutah-mutah sing delok ngeti aku kebeken raiku mangkak jembriwang Ya. Ya aku nomah kulon. wangi guys tisune Alah. bingung ya apel apa Lah ya aku roh aku Joget-joget iku lho. Larangane kok ngomong. emang tuku terus iki cemuke pengen kacang ke enek terus Lho. Apa ya? Lagi ngene Mas. Sate. Buka kapal. ngomong alah gua Allah yang maha besar luar biasa kayak tutulan membawa Ya kan, nama Ben, Allah supaya barokah dagangannya Buka tak. luar biasa Iya, biasanya tak. Allah yang maha Biasanya. besar luar biasa iki pesenanmu emping pedas Lebih tepatnya pesenanmu. kowe no Kacang. lah kacang kene lek enak empengi kayak iya ya wis gak apa-apa ngono kene Oh iya lali. kuwi watuk mari ngongger kumati perkara niki yo gak perkara sapa-sapa perkara cangkeme kono dhewe Langsung sing enak-enak. cangkeme iki nganu apa jenenge gambleh Pengen ki. pengen iki sing apa maksudnya Krepek-krepekan. gorengan ae ngono kuwi lho to nek gak ngono Tapi tidak perlu khawatir. Karena apa? Punya madu kita. belum Madu multi dan madu hitam pahit. Monggo guys yang mau ini masih ready. karena Saidi tapi guys Enggak sih, alhamdulillah. tak ndek dikirim Dek, kimauan dek ini promo beli 3 gratis ongkir plus potongan harga 5.000-an. karena gue viral kayak karena Saidi Karena Saidi. ndang nek mbok tuku guys monggo dibeli madu herbale madu Sing kelanceng monggo guys, PO ya guys, madu kelanceng. Jadi semakin banyak nanti jadi langsung kita juga langsung memesankan. Nek masih kelanceng kono lho, balik kono. Karena pesannya akeh kan sing PO ada sing 3 ada sing 4. Soalnya emang mlebu sing sing PO kelanceng apa piro? Ora wis nek kelanceng wis nek PO akeh kok nek kono wis siji dicupukno. cukup nih lah ya. Wis sing bupar kae 3. Halo. Hongkong. Terus siji jene akeh jenis tak kena kono Sing kelanceng. PO kelanceng kelompokne nek 20 kilo ndukno. Nek Iya. kono pas enek lho ya. Mari nek pas gak enek yo suwi guys kan. Iya, kelanceng. Kuwi nek pas gak enek. Sing saiki sing sering digoleki wong iki kelanceng apa iki lho, klengkeng, kelanceng multi herbal. Leh mendinginane kae gak enek pirang-pirang dina soalé yo ribut ning gone Tegalan yo karo golek botol ning ngawi delalah tokone gak enek kosong melompong terus akhirnya lagi tuku online wis setelah tak seneni Setelah pesen. Mas akhirnya bar pesen. tak seneni lagi gelem pesen lah wong nek gak dielingno ki gak mudengi gak ceromono dua gangan kok gak diurusi gak dinganu seperti itu biasa Biasa. Terus saya pesen. aku yo pesen Apa ya pesen? dia pesen tapi aku pesennya dengan pesen logika dia pesennya dengan emosi Ya ora emosi. iya Lah aku kan wong golek milih botol tuku sak 200 duit 200.000 kok goreng untuk botol 20 apa selawe botol dik 200.000 lah aku duit 100 entuk 30 botol ya mergo dia kan gak gelem teliti golek gua tuh mergo bar
bergemprong-gemprongan kuwi dhek pokoke Iya, ngomong. nganu ngono. Dengan kualitas yang sama. Abot dia ongkir abot. Lah iya lah aku 100.000 sak ongkire. Betul. Oke, Gak oke. apa-apa buat pengalaman. Oke. Senyemprot. Iya mau nyemprot. Infone di infone wong nyemprot.